terima kasih banyak lo Pak Lurah nggih. Ya, diucapne terima kasih aja gur nang kene, Nduk. Diparani rono. Bojone iki diparani rono. Sejilo ae karo kanca-kanca ku ben leren. No. Slerekne iki Mas Uyan iki yo gelem lho nyerekne biasane tukang lerekne ya. Mriki. Mas Uyan iki. Ayo Pak Gus. Sik tak sandalan. Yo, cok gendingane, kiringane cok apa cok? Bang. Iringane sing kalem Mas, sing kaya Sing kalem. bocah Solo ngono. Solo kodok. Najan aku Jenengan Condro lho Pak. oh, musiknya kan lho. Aku lah musiknya ya rasa nyondro ya. Sekarang YouTube apa piye? Karena YouTube, ayo. Ayo. Iki jaran kok keri nyapa to, Nduk? Lu kula mendene jaranan. Maksud. Kula mendene jaranan jenengan sawer apa piye Pak? Mbak kurang sebagian. Ayo lahir. Wong ngene. Iki jaran kok keri to, Nduk? Londonan lampahipun Lemok. pinanganten sarimbit tumunten tumuju wonten ing Wiworo Ngajeng. Hanya dae para nayaka praja. Wates. Menggah panjenenganipun ibu-ibu abdi negari ingkang sakmenika lenggah namirsani puri budaya. Salaman dhisik, Nduk. Iki ibu perangkat desa Wates. Ini Ibu. Nggih, panjenengan Lurah, Ibu Jeng, kae rono. Nah, dalan sing kula dhewe iku garwane Mbah Carik, Nduk. Iya jenengan. Heh, ora nang. Wis entek kae Bu Carik kowe kok seneni iki, Bu. Rene. Purna sungkem marang panjenenganipun abdi negari. Anjir. Kalajengaken sungkem wonten ngarsanipun panjenenganipun Nayaka Praja. Wiwit RT saengga kepala desa. Menika panjenenganipun Mbah Wakit. Dongke. Mbah Lurah matur suwun sanget kalian Mbah Carik. Sedaya mawon Mbak Kari, kelo ning kono kelo. Amit nggih Pak. Nah, panjenenganipun Mbah. Repot Pak. Pak Maring Pak. Ya. Pak sembarangan di Bapak. Mugi berkah barokah di Bapak. Nggih. Sing rono-rono dhisik, nganti parani. Nah, dalah. Sembarangan di Bapak. Mugi berkah barokah sedaya. Pak Kasun Bulut. Ingkang putih. Lah sing iku mau to yo. Iki to? Ya Allah. Mas Heri niku Mas Ari Durdawijaya niki Mas Andi Uceng Wates Sangring. Terima kasih nggih Bapak. Paling Bapak. Nah, karo salaman sing kula dhewe kae. Mas Edi Sutrisno saksi repot. Paling sedaya Bapak. Mbah Carik kuwi, Mbah Carik kuwi. Mbah Carik niki. Heeh. Ya Allah, biasanya Mbah Carik nggih ngangoni lho, Pak. Iki mah ora sida. Mboten. Paling Mbah Carik. Kuwi lho pacare. Pak, aku kan bebas lho, Pak. Tapi sembah nuwun nggih Bapak nggih. Mugi berkah barokah lancar rezekinya nggih Bapak. Amin. Sarai ombo nggih Bapak. Amin. Bapak nggih. Kuwi sapa iki? Nggih, sing duwe nggih bapak ibu kula, Pak. Kaya sini gedang amban. Oh, baik beruntung. Paripurna anggenipun ajawat aswa kalian panjenengan Nayaka Praja. Kalajengaken nggih menika sowan wonten ngarsanipun Mas Edi sekalian Mbak Sutin. Lampahipun pinanganten putri Merak Simper. Nabrak pi. Kita men. Oh, sawere. Kapendhet gambaripun dening panjenengan kanca-kanca budaya. Kontring Pro video syuting Mas Arimin. Ugi panjenenganipun RJNL Wong manten kok ora kesal. 1971 sampun dumugi kaliyan ingkang ijo panjenenganipun Bapak Edi. Ayo Duk, salaman Duk. Nah, iki Bapak Edi niki. Ya,
Jaluk sepuro mau tekomu keri. Ngapunten ingkang Dudo, dudo. pesawat kula wau macet Bapak. Nggih. Kudune jam 2, Pak. Aku paling jam 5. Yo. Iki Menika rencangipun. Nah, pengen jare Pak Repan Bapak ngene iki. Bapak. aja isin yo. Aja isin. Pak Salim. Pak matur suwun sangat. Matur suwun sangat dumateng panjenenganipun Kang Mas Edi. Ingkang sampun keparing dana beya dumateng panjenenganipun sinden kondang saking tlatah Sendang. Saiki sowan wonten ngarsanipun Ibu Leti. Ibu. Nah, Bu Sutin. Nah, nggih. Nyedak caket wonten ngarsanipun Bu Sutin. Ingkang kagungan kersa. Sama melek gak? Ndak. Mbak, oh kowe mbakku. Kowe iki mbakku. Ajar kene kowe. Kurang tadi. Kowe Mbak Ayuku. Ibu terima kasih Ibu. Matur suwun sangat dumateng panjenenganipun Mbak Sutin ingkang sampun kersa hanimbali puri budaya saha sedaya sanang kadang. Iji. Bisa lha piro? Tak ibu Pak. Saya Pak. Sewu. Iji. Ya wis. Saiki diaturke matur suwun dumateng panjenenganipun Mas Edi. Bapak Edi, sembah nuwun sangat Bapak. Mugi jenengan tansah diparingi rezeki ingkang kathah berkah barokah. Saged tumbas sawah. Terus saged berkah. Patung sapi perah. Heeh, terus diperes dhewe. Nggih, ya aja lho Pak, Nggih, diparingi diburuh nih. sendang. Diperes. Ben Pak Sendang ki duwe penghasilan Oh, iya. wonten. Terima kasih banyak ki Bapak nggih. Ngaturaken amagunging panuwun dumateng panjenenganipun Bapak Edi Sagutra ingkang sampun kepareng. Kok mati to? Kok mati to Mas? Piye to? Piye to